Minggu esok atus mrebot kas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kue robot jomu statusku mbiyen pacar saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh itu prasmanan. Nah ini Ya, yang ini seribu sampai lo kan. baik. Asoy. Mangan daging sapi karo maca Quran. Terus Nak kira dirapit sebel tamu undangan. oh, man. Rasane bingung isi ra percaya telung sasi wingi aku isi pacarmu sebab saiki ana wong liya rasa sedih pengen nangis tapi kok waku awale indah kini berantakan kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen atiku mung monggo rekreasi aku
Simbo aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka Simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe kewerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Aku pancen wong randuwe, jare Simbo aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka Simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe kewerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama.
Timbangi liyane sing ketok enak uripe kadang kepitek klaran ngempet dadi tangisan rodong panguripan bakal muteran nanging mbuh pengen koyo ngene terlahir rasuke pondo sadar aku kalah rupa terserah kowe sayang ro aku ora maksa tapi yen wis bahas tresno sing jelas aku sing selalu ono susah satermu apa anane pengen cinta-cintaan ben padha karo liyane tapi sadar diri aku ora iso piye-piye gandeng kowe butuh kirakat sedangkan aku iki wong waras wis kalah rupa rasuke pondo cintaku nikat taitan gedene rasa aku pancen ora gampang terluka tapi yen wis bab setia aku juara coba sawangan sithik wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Iya dok. Ropangnya artinya apa? Ropangi pange iki enek artine. Apa? Pangapunten nek liyane niken mboten mawon. Roda itu pasti berputar. Ora rondo panguripan mau. Kenapa wong
nganti anak dadi korban berjuang ninggalan Kapan? Dipikir sih, igune wong tua abot. Oh iya. Apa meneh lagu iki? Ayo, kaya lagu iki lho. Kayak kisahku. Alah, meneh kabeh kisahku kabeh. Sabar ya, Nak. Yen pancen kudu pisah, aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan
rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo matu duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Iken, Halo, wong urip iku kuncine telu. sabar, sabar, sabar. Oke. Kayaknya wis sampe punduk. Apa? Iya. Bener kan? Wong urip kuncine telu. Apa? Ikhlas, sabar, golekne. Lak kowe. Cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso
Sami puspita ing taman sari
Sumonare srengenge wanci sore ngelingke marang kowe roh kang mas sira papujanku mong kowe sing tak tunggu piye pawartamu
liya sing rasana hubungan iki berlanjut tatak lakune ning jabatan tertenan angine saya dewasa ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah kadaden tenan duwe omah sing ra berisik kebakat tresnan kebakat kasih lan sayang sok gede harga tadi apa ya yang lek aku tadi pengendang baik
ngenteni takamu. Padang bulan datari ngancani ati kang sepi, gawe ngambar rasa angan iki. Anganku iki tanda yakti tresna ing ati, kaya bulan menehi padang ing wangi. Tak simpen ning jero ati, semu tansah ngangeni. Apa ning kono krasa kangen iki, nadyan akeh kudu rangalangi dalane tresna. Mong sliramu memani ekaku ra ana wong liya. Rungokna swara hatiku kang nandang kangen sliramu, kang tansah manah atiku saben wengi ra bisa nendra netraku. Lewat liris swara angin tak titipke rasa kasmaran, setino kaya sewindu ngantu-antu ngenteni takamu. Niken tak titipne rasa kangenku lewat angin wengi. Terus Tak titipne rasa sayangku lewat soroting rembulan kang sumunan. terus Ngertenono yen tresnaku jembar kaya dene samudra biru. terus Ngerti ora? Kak, Aku maca. aku bariki ya tak ngerti ya. Batinku kaya yo om. Ya. Padang bulan datari ngancani ati kang sepi, gawe ngambar rasa angan iki. Anganku iki tanda yakti tresna ing ati, kaya bulan menehi padang ing wangi. Tak simpen ning jero ati, semu tansah ngangeni. Yen cantik jas Apa ning kono krasa kangen iki, nadyan akeh kudu rangalangi dalane tresna. Mong sliramu memani ekaku ra ana wong liya. Rungokna swara hatiku kang nandang kangen sliramu, kang tansah manah atiku saben wengi ra bisa nendra netraku. Lewat liris swara angin tak titipke rasa kasmaran, setino kaya sewindu ngantu-antu ngenteni takamu. Rungokna swara hatiku kang nandang kangen
Hits. Cinta tuh hanya sebatas foto, isi kantongmu saja